Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Keri keri keri. Lagi aku ceritanya belanja belum. Belanja stok wis entek iya to. Ginya Mbak anu Buti. Ginya. Pantes apa? Pantes apa? Masa nandes ning ati. Iki lengkap lho ning iki, sumpah. War blonjo apa jenenge rabi ning kene iso. Jajane hadiah entek senengane wong tuwek-tuwek. Jus ngisor. Iki jajan gede-gede no. Ya kuwi, ya ngisor iya. Oh, keju. Kan. Telu sekan piro? Iki aja sing keju gak seneng. Kuwi. Pusat. Nang ndi susu jaiku? Nang kono lho. Ya hari ini genten mae bolo sing entuk beras. Kayak mau mulek arep bareng buh wis budal apa urung. Lah aku ki yo arep budal ning TK genteni mulek ajek pasang telale, pasang benges, pasang sembarang. Iki penampakan ngarepe. Samben-ben sesokan. Sembarang enak. Nek kapan-kapan tak omongi. Pesen apa, Bu? Tempo merpapat pamone. Pamone kok kayak makmu iki lho. Ya. Ngono ki ya tak usahakan. Ya apa mulai, Mbak Ti? Bu wis dijak bolo kok mulih iki lho. Dijak bola karo Neneng lho. Aku yo Bu arep mbak tak komejek dek ngenane. Wes saiki. Sodaku lusuk kap. Nah, lur ini sudah sampai rumah. Hayo ewangi aku noto. Blonjoan mau. Iki minuman ki tak gawe arep nang kene lho. Tak tutuk. Iki mau tumbas mie kok ngene iki tak nggo stok. Ki senengane anakku nek sing laksa ki seneng aku. Lah iki jajan-jajan ngene iki lho, iki nek maringi wong ning warung, nek maringi kanggo anakku iki. Ini nek maringi kabeh iki nek maringi. Lah iki dari Mas Dibyo sama dari Mas Andi pas take me out kemarin belum tak makan. Gak patek ini bolo jajan dah. Apa namanya? Aku juga wis nyuci baju juga di belakang lah habis nyuci nanti acaranya ini apa jenenge habis nyuci acaranya beresi anu lho kolamnya iki jek 1 arep tak beresi ning kono iki. Oke sing ning kono kar tak pindah ning kene iki. Pindah ning kene iki bolo. Tak warne kancane. Lah karo ngresiki sampah iki kok ngene iki. Suampahe cacah ndek bengi ya to karo isa-isa lagi. Lah sing salok ndek bengi wis tak isai. Soale ndek bengi full karo gelar kloso ndek bengi. Rame banget. Lah engko karo nata bunga-bunga kuwi. Mari ngono engko arep golek lompong kuwi ning sawah kanggo pakan gurami gitu lah. Ya aku arep golek baju-baju sing kotor jek apa ora ning jero. Tak cek dulu. Pisan aku ngumbah ya to. Iki tebake kotor, guys. Kotor iki.
iki. Si anduk tak taruh di sana. Ya. Hari ini apa jenenge hari Kamis produktif. Jadi hari ini hari Kamis produktif, hari sing dimana banyak kegiatan ngono. Nah, kayak tak spill no kamarku cik berantakan kok ngono mbuh. Kayak bantal kata bolos sing kuwi. Kuwi iki gak oleh dislontongi mbuh. Jarene nak adem ngono tapi rupane gak karo-karoan buluke. Nah, iki regetan dek emben. Tak cuci yo ne, kok kapung panas bolo. Soalnya nek wis aba hujan terus kayak nek panas gitu. Lah, engko karo golekno tempat bulus. Bulus kuwi bahasa Indonesiane apa ya? Nek kura-kura kan sing atase kotak-kotak, nek bulus ki atase iki lho. Atase sing alus, lha dik pakani lontong karo makku. Dikasih lontong. Lah iki tak spilno, iki dapure mak yo enek ngene iki gedhek. Gedheke teng Prowobel ngene iki dapure. Dapure mak yo ngene iki eneke. Ngene iki ora apik bolo. Lho. Dapure wis ngene iki, rusuh. Rusuhe apa rusuh teng Probel kuwi lho, gedheke. Lah. Nek mesin cucine iki wis bae yo buluk. Ki mbiyen beli second Prowaget terus koyo ngono lho, Bro. Koyo kurang piye ngono lho. Terus beline second 600.000. Lah saiki wangel sing nyetrum sing halah sembarang kaler wi. Akeh wi kendalane tak mau. Lah engko yo arep nggodhog iki. This is didih ayam. Gak tak spill bolong nek kena pelanggaran. Didih ayam itu darah ayam terus engko dikukus, nek gak dikukus digodhog tapi bagusan dikukus iso kesat ngono. Nah, tak spillno mamiku lagi ngawar wedhus. Wedhuse ditokno. Wedhuse ditokne ning ngisor jati kono. Tak spillno. Iki lho wedhuse. Nah. Wedhuse dileh kono iki lho. Oke. Ben mangan dhewe soalé sukete lemu-lemu bolo. Ngono. Tak spillno tanamanku. Ki enek cangkokan klengkeng bolo. Cangkokan klengkeng ki tak jual, sapa sing minat monggo. Bisa dikirim. Nanti packingnya bersama tanahnya sedikit ngono tak packingno. Dijamin aman mengko. Gak ada masalah. Lah wi anggurku arep mati lho, suwi gak udan gak disirami layu. Iki kok ngene iki lho. Kuning layu. Engko diopeni bolo. Diopeni lagi anggur. Leci Jepang. Kuwi yo diopeni wi jeruk wi mbuh. Jeruk santang madu karo jeruk dekopon, santang madu dekopon, jeruk tongheng, apel futsa, wayah nyirami kabeh iki lho. Wayah nyirami. Soalnya beberapa hari gak hujan lho, kuning kabeh. Iki ki mbok disapu sore, isuk wis ngene iki neh soalnya iki lho enek pring kecil-kecil kalau. Pring mungil. Ngono. Nah. Nanti ikuti keseruane Nining neng sawah ya ta. Seruane Nining. Aku ki wis masak bolo. Tadi malam masak aku nek ada orang di warung kok. Wong warung kan wis tak ladeni kabeh. Tak tinggal masak di sini lho. Dapurku kecil, dapur mini. Lah tak tinggal masak di sini to. Lah engko sing wong-wong nang warung di sana ngono lagi. Lah engko karo acarane ngresiki kompor sing di warung ke rusak angger dicethekno ping 5 ki gak gelem nyala. Jadi koyo sumpelan regetan ngono bro. Engko coba diresiki ya to. Diresiki karo disuwikati ben resik. Iki sing kompor kene ya wayah ngresiki lho kuwater.
Biasanya langsung tak lap pakai ini. Tapi gong kober kok karo bersih-bersih rumah gitu. Kok langsung dibersihin ngono. Iki kesehariane Nining yo ngene iki. Karo nunggu anak sekolah, lah kok 10:30 jemput anak gitu. Rumahnya Nining yo ngene iki sik sederhana dari bata ringan. Terus iki jek karpet, duduk keramik. Karpet ki nggo apa no fungsine lah. Ponakanku karo anakku ki sering kesini nek dolanan klowesot ngono lho bolo. Aku gak pengen nek engko terus guatelen ngono. Soale kapan hari ning kene pas saurunge karpetan kuwi gatelen ngono. Akhire tak tumbasne karpet kuwi. Lah aku nek siang ki suwe nang klesotan ning kene tidur ning kene enak adem ning karpet. Tapi jere anu ya bolo. Nek tidur di karpet bahaya jere. Bahayane karena bisa menyebabkan stroke wih apa fakta apa mitos wih jajal komeno fakta apa mitos soalnya enek kejadian uang wis ya umure wis lansia lah wih gara-gara tidur di lantai jadi enak adem ngono akhirnya dia stroke gitu katanya berpengaruh dari lantainya kuwi dari keramik wih lo bolo gitu lagi aku arep jipuk stok kanggo nyuci mau lho. Stok entek. Jadi aku ki seneng nyetok ngene iki bolo. Jadi sak wayah-wayah butuh kuwi wis ada ngono. Jadi gak leren tumbas. Gitu. Sak wayah-wayah butuh ada gak leren tumbas gitu. Nah, untuk vlog kali ini saya akhiri dulu. Aku tak aktivitas dulu kumpung panas, ngundang tak jemur, ngundang tak kasih tahu kegiatan selanjutnya. Kegiatan Nining setiap hari ki opo ngono. Jadi saya akhiri vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.